Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Kula warahmatullahi dinten wabarakatuh. niki dinten Ahad enjing tanggal selangkung. Kula sowan donge jenengan Pak sinten rumiyin asmane? Sowar. Pak Sowar nggih. Pak Sowar. Terus bapake asmane sinten rumiyin? Harjo Suwiryo. Harjo Suwiryo. Lajeng rumiyin nate to awake dhewe ngaji nggone Pak Kyai Abdurrahman. Iya. Pak Abdurrahman ya to. Lah saniki Pak Abdurrahman sampun seda. Nggih to kan gurune awake dhewe. Iya. Kiyaine awake dhewe Pak Jalil ya wis seda ya. Alhamdulillah kula kalih panjenengan ya ndelalah iki termasuk sisa-sisa nggih to dislametke karo Gusti Allah karena wabah penyakit corona kaya ngono kae ya to berapa ribu orang meninggal tanpa pandang bulu baik dokter, suster, kiai, hafal Quran, wong biasa semuanya kena imbase sing jenenge corona. Awake dhewe kok dislametke karo Gusti Allah. Nggih mugi-mugi sisa hidup menika wau kita manfaataken sak sae-saenipun sak mampune awake dhewe beribadah nggih to kanggo sangune pati nggih. Lah kula wonten ing mriki nggih mboten dangu-dangu niki kula nggih pun mangke siap-siap badhe wangsul mugi-mugi sedaya menika dados rakete parser duluran nggih menawa rumiyin jaman cilik nate ngaji bareng-bareng. Lah niki kula badhe tengene Kusroni tesih kemutan to? Iya kiyaine. Oh, kiyaine. Saiki ketemu di tempat mriku sebelah terus mriku. Iya. Oh, nggih. Nggih mbok menawi namung menika ingkang saged kula aturaken mugi-mugi awake dhewe ya sehat wal afiah mawon. Aku tekon kan. Nggih. Pripun? Kabare piye anu? Napa nek? Pesantrene Pak Sukino. Oh, Pak Sukino ya wis saiki ganti anake. Anake sing. Ya, anake ya polane wis berbeda. Berbeda ya nek Pak Sukino kon ora belajar agama formal. Iya. Iya toh? Ya karepe dhewe autodidak sak karepe dhewe. Tapi yen jenenge Pak anake kuwi sapa ya lali aku jeneng. Kuwi kan lulusan Mesir. Ya toh, dadi lulusan Mesir mau kan secara otomatis belajare agama niku mengikuti ya kurikulume perguruan tinggi ning Mesir kono gitu. Al-Azhar Mesir nggih beda. Nggih namung nika. Napa melih? Wis gak enak. Oh, nggih enak. Wis mugi-mugi sedaya wonten berkahe kita sama-sama orang Islam ya. Suaramu ki salin muda gedhi suarane. Oh. Lah iya, umure ya wis beda. Nggih. Nggih menawi namung menika nggih mugi-mugi terlalu sehat.